Loh, iki enek semangka, guys. Yuh, wis uwa semangkaku. Yuh, ben tuwek dhisik, guys. Yuh. Iki lehku nandur apa ya? Biyen kae winehe tak sebar ngono ae dadi siji, guys. Wohe semangka siji, guys. Yuh, iki lho, guys, semangkaku. Wes uwa. Muga-muga iso gedhe. Guys. Mongkone barang gawe. Tamban dhisik arep masak. Mangan sore, guys. Ramban ini ngene carane, guys. Ya mung cukup dipetili karo tangan ngene iki. Iki sing duwe loro jantung apik mangan kenikir iki, guys. Loh. Masak sore arep udan, guys, repet-repet. Oke. Wis wahis. Ngerembuyung wis kudu dipanen iki. Kudu dirambani, guys. Iya nek dong telo bareng, guys. Nek masak sayur sayur bening ki nek godhong telo, guys. Iya, guys. Kenikir. Nanti ngembang, guys. Diurap ke wena. Loh, oleh sak mene, guys. Cek tambahi sisih kono. Penikire paling enak diurap. Lah iki yo tukul dhewe nang anu, nang pot. Wis pokoke ning desa yo apa eneke ngono, guys. Mangan sak eneke. Biasane iki kenikir iki ketoke wakeh nek digodhog ning kari sithik, guys. Rizky ora enak campurane. Biasane campure luntas ya enak, godhong telo. Wis cepet-cepetan iki tok ae. Sing gunung banyune ra milih, guys. Tak menengu jadi sak kepel.
Yuh, coblok sama ini kaya. Randang dipanen, ceblok kabeh. Wong duwe gawe musike muni terus. Yuk, mulak malik umuk. Sumuk guys. Nah guys, nah kis mateng guys, wis tak irisi dicampur karo bumbu nih. Mantap pokoknya. Luwe neram guys, waktu telat lemangan awan ki mau guys. Ngene wis enak guys. Lawe tahu guys. Mau enak ikan asin nih yuk, nganggu ikan asin. Mantap. Ini kok bengi wis gak maem guys. Bengi ora mangan. Ya siki jam 5 terakhir mangan. Ben ora lemu. Monggo sego urap. Julali berdoa guys. Bismillah. Neng gunung ki yo kudu pedes mergo adem guys. Ngono ora pelo. Cekuen. Bagiannya Mas Erlangga. Oke guys. Terus karo iki nggodok telo guys. Telo rambat.
luar biasa enaknya. Kok enak? Ini gunung adem. Wih, sayure, lawuhe ya kudu kuwet. Kremes arep udan lawe urap wedhus guys enak. Mau enak ikan asin yoan guys wis goreng tapi rada alergi guys jadi ya karo tahu ae. Nggae urap ya rek kosok guys. Rambahan karo cedhek geni karo nggae bumbu. Videone najan mung singkat tapi ya rek kosok guys. Tolong di-subscribe ya guys. Karo di-like. Matur nuwun. Sisa puluhan guys. Enak. Luar biasa enak heram iki kanggo Mas Erlangga guys. Anakku. Iki channel-e Mas Erlangga ya guys. Ojo lali di-subscribe. Bendang tembus 1000 guys. Matur nuwun sangat pokoke sing wis gabung nggih. Salam sehat selalu. Ketemu meneh ning video selanjutnya. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Oh, godok telo guys. Telo aro kentang guys. Sesuk digawe bergedel ya guys.